Anu kontenku videoku saiki sing nonton sampai 200 view lho. Kok leng Rame to rodan. Ayo. Lah yo wong sing nonton emeng keluargane dhewe kok ra. Mosok sih ngiri bapak dadi artis TikTok. Wah. Emange gawe konten apa? Gawe konten cara cepet turu nyenyak. Apa kuwi? Ayo. Lah kok iso tembus semono? Ayo po. Piye carane? Oh, nontonnya oke. Padahal aku meng turu kae dadi ra suwe njur turu brok ngono ku ya men biasa. Kan real to kuwi. Lah terus komennya apa wae kok iso nganti semono kae? Aku kuwi komen iki aneh-aneh. Ono sing, Mas. Kok kuwi lare dilangi sik. Ya sing aku. Kuwi ono sing komen, "Oh yo nak gawe konten yo ora karo ngorok to Mas." Nah kok iso berarti turu tenang. Ayo turu tenan kok kebanang turu ra tak pateni ketuk esuk. Walah, wong turune we kaya kebu kok ya nggawe konten ya ampun. Ngesini-sini malahan ki. Ayo kuwi mau. Aku iku kok lali ora tak pateni ngono lho. Sesuk nek ra gawe sing ngono kuwi ngesini-sini mbok sing berbobot ngono lho ning konten ki.